Sugeng dalu. Dedek, aduh Mas. Dicetheke sik mike dicetheke. Apa kok nyetheke apa piye? Senengane iki kok. Dinunul sik. Nah, Cek. Nah, Sudah. nggih, sudah. Sugeng dalu, Mas Gading. Sugeng dalu, Dek Lintang, Mas. Nggih, gimana kabarnya, Mas? Alhamdulillah, baik. Alhamdulillah, Jan. Tadi semobil berdua, terus sepiring berdua. Wih, Gimana Mas Gading? Seru ya hari wah ini? seru nggih, Seru seru. sekali saged sowan datang PG Kebon Agung. Nggih. Alhamdulillah, ingkang nonton juga banyak sekali. Nggih, kathah. Kameramennya Kathah sangat banyak penonton. sekali. Nggih, Masya kamera. Allah, Wah, luar biasa. Nganti Nggih. kaya drone. Lah ya kok Mas, wow. Halo. Matur sembah nuwun. Gimana Mas? Kabarnya sehat semua ya? Sehat. Sehat, alhamdulillah. Terima kasih. Ini mas-mas YouTuber ini makin bikin semangat aku sama teman-teman warga Laras loh Nggih. Mas. Luar biasa, terima kasih ya. Dan juga tentunya diucapkan ya Mas Gading. Nggih. Diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan lan bapak-bapak tamu yang terhormat yang sedang duduk di depan ini. Ini sebagian juga tirose wau Mas, pas kita makan di J. meja makan tadi, J. ada bapak-bapak yang tidak terlalu mengerti bahasa Jawa. Oh, J. Nggih, J. jadi ini bahasanya campuran Campur aja ya Mas mboten Gading. napa-napa. Iya, oke. Alhamdulillah. Lah aja guyu sik. Yuk, ayo. Aku tuh salting loh Mas. Aduh, gini, salting gini. kenapa nih? Iya. Aduh, waduh, bosoku tadi ngomongnya. Kan udah lama nggak bertemu sama Mas Gading. Nggih. Auranya makin memancar jenengan Mas. Aura nopo? Ya aura, wibawa, berwibawa. Oh. Mau ate isin-isin barang mau mam di situ. Lah isin ya Pak, aku ki biasane Le iki. mam dingkluk ngono jan Ngene to biasane kan ganteng. ngene aku. Piye? Muluk-muluk. Malah. Duh aku. Nggih, niki gimana Mas Gading? Nggih, Ada permintaan request napa mboten? wonten iki. Enten kula waca, kula bacane. Oke. Assalamualaikum Mas Admin. Lho. Wah, iki saka admin, Ding. Dari Saya admin. Bu Retno Parisi nyuwun pamundutan lagu Jenang Gula Dik Lintang dengan bawa gegarane wong akrami Mas Dagading. Oh, nggih. Semoga berkenan Jih. Sukses ya sampai selesai pementasan malam ini. Amin. Dan sehat selalu untuk Amin. semuanya keluarga warga Laras. Ya. Juga Jeng Elisa Wah. Wah. Nggih, sukses capai gelar doktor nanti. Amin. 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 Amin Jan. ya robbal alamin. Nah, sampun Iya. transfer nggih Rp500.000. Oh, oke. Saking Bu Retno Terima Parisi kasih. Tanjung Barat, Jakarta Selatan. Bu Jih, Retno matur dari suwun. Jakarta. Jih. Terima kasih Bu Retno. Jih. Semoga lancar dan sehat selalu. Amin. Ya didoakan juga Mas. Jih. Buat PG Kebon Agung. Jih. Didoakan Mas Nggih. Gading. Nggih. Semoga kedepannya semakin sukses. Amin. Kebon Agung itu juga ada kepanjangannya loh Mas. Apa kepanjangannya? Kepanjangannya dari Kebon Agung. Apa kepanjangannya? Ke, Ke. ke, ke. Ke. Kemanapun Mas Gading Mayang, Heeh. aku selalu mendoakan dan mensupport Mas Gading selalu tentunya Aduh. Mas. Apa? Oncene ledu orang. Mak ces. Ke. Maknya sekaya oleh ku adus mau. Piye? Lah jenenge wong ra kulino banyu anyep banget to. Nang mriki niku lak banyune lak adem banget to. Nggih. Dik Lintang. Lah aku lek ku adus ki yo. Iya. Iya, ngono kuwi dadi banyune iki ora kena awak. Mau inggati. Heeh. Lah. Ya ben ora kademen to ngene, ngene. Kuwi kira-kira grujuk ini yo
tak bablaske Oh, memburi. berarti ratus no jenengan mau. Ya sithik lah ngono. Saiki. 50% adus, 50% ora. Roh, bareng genti aku sing mlebu jeding mau. Heeh. Beh, Ke Mas. ke itu tadi. Ke. Bon. Bon, apa? Bon. Bon itu bondo. Utang. Bon, hah? Utang ya Mas ya? Bon itu utang. Bon ini utang ya? Utang. Bondo Mas. Bondo. Dengan bondo effortnya Mas Gading, keterampilan dan kecerdasan, kepintaran dan kegantengannya Mas Gading. Alhamdulillah saged diterima seluruh masyarakat Kebon Agung yang luar biasa pada malam hari ini ya Mas Gading. Nggih. Pripun Pak? Nggih, dereng ngantuk nggih Pak? Dereng. Kebon Agung. Alhamdulillah pada malam hari ini kita bisa dipertemukan dengan sehat ya Mas. Sehat walafiat dan tentunya semangat Mas Gading. Gung apa Mas? Gung yang panuwun ingkang tanpa upami dene sampun apa ya? Gung roh Mas. Ya pokoknya didoakan selalu sukses selalu buat Kebon Agung, PG Kebon Agung dan jaya selalu. Amin. Nggih, ini nyanyi dulu ya Mas. Derek ajeng nyanyi rin apa ajeng pun manut? Nyanyi nggih. Oke. Sama Mas Gading. Nyawiji riyen. Ya, nyawiji dulu. Derek nyawiji rin. Nggih, derek mawon. Nggih. Derek kalih Abah Geter. Nggih, niku Abah Geter. Abah. Napa? Jeneng kula dulu napa mau nyawiji dulu? Oh nggih, mau nyawiji dulu. Nggih, monggo Mas. Monggo. Aduh, saya tak buka catatan. Sabar saiki. Orang tua-tua. Ini masih muda loh Mbak, ojo mbolane ngono. Oh, jenengan dukane loh Pak. Nggih, monggo. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki mbok yo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso ngenteni kowe teko tak joko tresnoku tak anteni tekamu sajan bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah tak enteni aku wis ngucap janji siji pawon tulung jaga atiku sakadi sasi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki opo sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso ngenteni kowe teko
mergo kowe ra ngabari tansah tak anteni aku wis ngucap janji siji panyuwunku tulung jaga atiku sajan apa tansah tak lakoni muga-muga tresno iki nyawiji tresno iki nyawiji Nggih. muga nyawiji sudah mas Nggih, sampun kuwi dan rumone buanter ora jamak. lah ya toh mas gak Nggih, apa-apa pun mboten napa-napa nggih. Ini gimana selanjutnya nyanyi satu lagi atau sudah mas? Sak menika dipun tambahi kalih Mbak Elisa. Oh nggih. Ngaten pripun? Monggo Mbak Nggih, Elisa. siap. Ngagem spot, monggo kanca-kanca spote kagem Mbak Elisa. Ayo Mbak Elisa cantik. Sugeng Dalu, nggih. Malam, luar Selamat biasa, malam, selamat malam. Ya, nggih. luar biasa. Mak Cange, Pak Yulimbo, Nggih. nggih. Dos pundi raosipun wonten ngalam. Ngalam Ya. donya. Ngalam. Di sini bilangnya gitu, Oh. di walik-walik gitu, ngalam ker. Nah, ngalam itu maksudnya Malang, diwalik tadi Oh. ngalam. Nggih, nggih, nggih. Oh, Pripun, malam. yo. Malam. Hah? Malam. Ngalam. Malam. Ya, Nggih. ngalam. Oh, iya. Jadinya Malang tuh jadi Ngalam. ngalam. Gitu nggih, bener ya. Ngapunten niki warga, kera-kera. Hah? Kera-kera. Iki ngomong apa? Arek-arek. Arek, Ya. betul. Ngerti aku lah. Kalian berdua udah ipok belum? Ipok bareng. Ipok. Udah ipok belum? Kopi. Ya. Kopi. Ya. Kopi. Ipok Oh. rame-rame. Ngopi bareng. Ipok emar-emar. Mari. Kita Ngopi rame-rame. Yes. Aku juga lagi belajar, men. Tuh ya. Oh, bahasanya diwalik-walik ya berarti. Balik ya kuwi sinau. Negara Tawa Cara Toto, negara Tawa Toto. Aku wis ora nyadak. Negara Mawa Cara. Mas. Negara Mawa Cara apa? Negara. Negara. Apa Mas? Negara Mawa Toto, negara Mawa Cara. Ah itulah pokoknya. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Nah. Jadi nek kita pentas nengen di papan, di Ya. sinau adat budayane opo. Apa? Opo ya, terus ditampilno opo sing iso ditampilno saka adat budaya sekitar. Sekitar, ora Kok sama masyarakat, kira-kira ki masyarakat senenge opo, bahasane piye, kuwi ditampilno ning dhuwur wonten ngajengan Siroyo gitu. Wah, oh, centil gawe o kabeh ngono ya Basa basane. Jawa, basa Jawa. Ya, pokoke nderek mangayu bagya, nderek dedonga, nderek tirakat nek melek sewengin atas ya, mboten setengin atas ya. Kayaknya sampai jam 2 jam 3 Sampai aja ya. jam 2. Ya, ikut berbahagia dan mendoakan buka gilingnya. Iya, Mbak. Sing didongake nggih menika sedaya mawon Sedaya. terutama koryowon. Karyawan-karyawan yang nanti akan buka giling, Buka muga-muga giling. sak terusé setahun mengajeng ya Mengajeng. ke depan. Iku tuh tak tuntun terus ngene iki ya, Mbak ya. Kan katanya campur bahasa Indonesia sama Iya, bahasa Jawa. betul sekali. Sing penting selamat, Selamat. rahayu, wilujeng sak kabehe. Amin. Ya, untuk semua jajaran direksi, stakeholder,
yang hadir, komisaris dan semuanya. Didoakan juga panjang usia, sehat, bisa menuntun pabrik gula Kebon Agung iki menjadi semakin moncer. Semakin moncer. Yo, sak Indonesia, sak Asia Tenggara, sak donya. Internasional ya Pak ya. Iya. Ya, ini tadi gini Mas Gading, saya juga menyampaikan ada salam-salam dari Sobat Ngebiar Indonesia. Sobat Ngebiar Indonesia. Betul, ini ada salam untuk semua sinden WL. Ya, Beliaunya juga kirim 5 juta rupiah untuk sinden-sinden sangu mulih. Biasa. Wes ora mumet le nguyu. Ora mumet ya. Yo, biasanya Aman ya berarti ya. aman. Jadi pulang nanti dapat sangu, nanti minta juga sama kayak tadi jenang gula. Jenang gula Ya, permintaannya. tegesnya jenang gula itu kan juga ini gula ya sama Iya, yang oh pabrik betul gula. sekali. Itu cocok. ngemu teges. Ada artinya. Apa artinya? Ojo nganti kalau jenang gula tuh gula yang dipanaskan terus jadi kelet. Jadi apa jenang kelet. ya. Ya, Kayak jadi jenang. apa itu? Namanya gelali. Gelali. Tegesnya ojo nganti Gelali. lali. Pinter sekali. Ya, kita jangan sampai lupa buat apa. Dulu misalnya udah pernah kerja dari sini, jangan sampai lupa sama pabrik gula Iya, Kebon betul Agung. sekali. Semuanya yo petani, yo karyawan kabeh tekan dhuwur. Ojo nganti lali. Semuanya staff-staff. Mas Betul. Pak Satpamnya juga. J. Nah, ini kita hadirkan ya Mas Gading. J. Sebelum nanti bergabung dengan duo iki Cak Komet, Cak Iya, Pluto, yang Cak ditunggu-tunggu ya Mbak ya. Kawe ya oke. Ini Wes ngantuk mbaknya Mbak, delon to Mbak. apa kok ngantuk? Cak Komet. Ini ada tadi requestnya apa? Niki Dadiati. request nomor pertama masuk ke Ya, saya. tadi apa tadi? Niki enten melih Nggih. dari monggo Mbak. Dari niki. siapa? Komitmen Roto. Tadi bawonya apa tadi, Dek? Gegarane. Oh, tadi. gegarane, Iya. Dari Jalek Metro. P. Betul ya? Pak Teguh. Iya. Pak Teguh, Dari oke. Pak Teguh. Jalan Ciliwung, Blimbing, Malang. Wah, oke. Minta caping gunung dan parian. Oh. Buat lintang pawukir tetap budaya. Lintang pawukir ya. Itu gabungan ya? Iya. Gabung. Lucu Yang- kan? Aku yang punya lucu. nama couple. Kamu Apa? punya nama couple sama Mas Gading. Namanya tadi Ya, ini lintang tadi. lintang pawukir. Aku nggak punya couple sih. Lah. Tapi aku Wah, ora maklumin. punya kopel ning dilit meneh ana DR e. Oh, apa DR? Dokter. Oh iya, amin. Barang ngeten niku lho, Dik Lintang niku Nggih. sok mugi-mugi jenengan nggih saged dados Mbak Amin. Elisa. Amin. Jangan doakan ya. Iya. Kalian kan jalannya Saged- masih jauh. Saged pasca sarjana. Amin. Pasca sarjana ora kaya aku ki pasca gempa kok. Ya dirampungke no, le S1 no. Oke, Mas S1. Gading semangat sekolahnya. Sekarang kan baru semester 2 ya. Semester 2. Masih jauh lah, Masih masih jauh. 6 semester lagi. Iya, aku juga lebih jauh lagi. Kamu SMA-nya udah selesai belum? Belum, masih Kelas kelas berapa? 2. Duh, masih Kelas 2 kecil SMA. Sepasang remaja Jatuh. cinta di Bali. Oke, ini Nggih. anu nggih, jenang gula ya dibawani Mbak Lintang dulu Nggih, gegarane sama wong. Mas Gading ya. Oke. Nah, biar Aku. bagus sepasang remaja jatuh tadi, Oh, ya gitu. silahkan saling memandang dan Mas Gading mencoba Mas lirik Gading, selanjutnya. bantuin Amuk bawa di ya. Balikan. Amung. Bantuin bawa ya Mas Nggih. ya. Oke, siap. Alah wong wedok yang nyetek kayak Kenapa rono. ya, toh? Sabar kalau belum dipandang jangan nggak boleh mendekat. ya? Iya, di sini dulu jual mahal dulu loh. Ya, ini coba Mas Gading ya. Nggih. Amung ati pawi tane
dipimpin satu. Kono melengos aku ngene ya. Ya malu-malu ya. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Iya, ayo Mas Gade. Ayo Mas. Yen angel angel langkung. Coba bareng. Bado ya. lagi, Iso bareng. pora. Bareng. Bareng saling menatap gitu yo. Oke. Ya. Bareng ya Mas. Ya, yo. Ojo kleru neh lho. Mas. Ora. Yo medeni. Lah, fokus serius. Fokus. Coba. Yo. Yo. Wah, opo ora kok malah. Iya. Piye Ayo aku sing samping aku lho. Lah. Ayo toh. Ya, ayo. Gitu. Tangken ayo Mas. Nendi Hah? alon-alon to? Oh, suka pelan-pelan kamu ya. Ya ayo. 1, 2, 3. Tan. Apa? Ayo. Ayo. Lah aku wis tan lho. Yo. Tan kena numbas arta. Yes. Gimana penonton setuju mboten niki? Pawukir niki ya. Waduh, langsung setuju. Ngono ya. Ya, sarang gula. Jenang Nanti yang putaran kedua dikorkan karena Kor. ini diminta semua sinden WL kita kirimkan untuk sobat ngebiar Indonesia yang ada di Jakarta. Kampung yuk, melintang monggo. Dangdut ya, Mas? Ada Mbak Elisa. Ayo Mbak Lintang, ayo. Harga laras Indonesia.
dua sinden warga laras buat ngasih bagian bait terakhir ya. Oke. Amin dan Agnes masih. Ayo. Manti. Ya, thank you. Ayo, maju boleh berdiri apa di sini, di sini, di sini. Berdiri biar kelihatan, biar di shoot gitu ya dari belakang. Oke. 2A baterai. Ayo, Teng. Ayo, Ante Agnes. Komplit. Ang tamu yo sinden warga laras sudah mengaturkan Mas Gading. Nggih. Nggih, menika wonten layang nggih, Mas Nggih. Kakang, Mas Karim, Mas Petro sekalian dibacakan. Assalamualaikum nggih, Mbak Cange udah ganti Mas Petro nih Pak, nggih. Nyuwun lagu meladiri nonce kutut manggung saking kula Pak Samad Belung Roto RT 9. Ya, pokoknya itu ya. Niki pokoknya enggak semuanya bisa diaturkan nggih Bapak Ibu, nanti mbok menawi satu atau dua di antaranya kemawon nggih. Ini Mbak Lintang, ayo Mbak Lintang boleh maju ya Mas Gading. Nggih. Nggih. Lagunya milih dari tadi yang di request mau mengaturkan apa Mbak Lintang Kairo. Masih semangat ya? Masih. Luar biasa, Malang pada ya. Iya. Ngalam. Ini Mas Gading gimana Mas Gading? Nggih, ngaten niki. Pun aman. Aman ya? Semoga cepat sembuh ya Mas Gading. Perhatianmu itu loh. Memberikan semangat. Ya wong lanang iki sing penting yo di apa ya carane ning karo wong wedok itu yang penting disemangatin tuh dan memberikan kesejukan hati. Iya, kasihan capek-capek loh Mbak, ya kan? Soalnya baru nyampe langsung pentas. Gak ada istirahatnya ya. Betul, semangat pokoknya. Ya. Mengaturkan apa lagunya yang Apa ini indah-indah? tadi? Yang mana dulu Mas? Nah, derek Delina ngajeng sik pun diriin. Ayang-ayang? Ayang-ayang ya. Apa sendiri? Ada request itu? Gelang alit. Oh Banyuwangen ya, umbul-umbul sama gelang alit. Bawa umbul-umbul sama gelang alit. Ya. Ini langgam-langgam aja ya Mbak Lisa. Boleh nih kita haturkan bawanya umbul-umbul nggak apa-apa. Oh, gitu. Terus nanti masuk aja ke lagunya salah satu. Oke. Gitu ya. Membiat mayun eman suarane gandeng Tambahin satu ya, Agnesia Nandasari Ya, Ringkas ayo, juga Mbak ngasih ini Agnes. biar ada hijaunya gitu. Jadi enggak pucet ya, ada putih, ada putih. hijaunya. Nah, gitu ya. betul. Maju ke sini.
tanah India gumelaring taman Rino Swantoro belambiangan gumelaring taman Rino Swantoro belambiangan gumelaring taman Rino Swantoro belambiangan susah senenge wis tah ojo takon wis kerang-kerang jaman turun-temurun ya wis kelakon akeh prahara tak menangi rumake biru loro make soke make temen ombak segaraniru lambyangane gunung-gunung iromake perkoso sawah lan kempunan iromake subur nguripi aja kene akang make suke make wis kalakon semine lawase iso nyoriku kitani sanono sangimbang uloriko kutiangani ati segara yo ana pesisire sanasana watase wedyan ngopi bang nangka raino iki son katon ngriko ya wis galati wani saiki sewana-sewana kapengen kumawani tapi ono dialane mendiah liya Sampun dipun pinangkan. Terima kasih. Ya. Sekalian ayang-ayang nggih, terakhir. Nah, menika wonten Mbak Oriza, sekalian bintang Kairo tadi diminta toh. Oh nggih. Nah, ini biar Mas Gading juga menyimpan tenaganya untuk nanti menyelesaikan lakon Oh, diganti iya. sama ibu-ibu ya. Dan Mbak Oriza, Mbak Mbak Oriza. Ika sekalian maju. Oke, ayo. Ayang-ayang ya. monggo.
ayang-ayang. Ya. Bersama Lintang Kairo, Oriza, Ika Suhesti dan Elisa. Dan Mbak Elisa. Oke, biar disiapkan dulu. Ya. Aman tertib sentosa insyaallah Gusti Allah ridho kang dadi kridani awake dhewe. Amin Allahumma amin. Ngono semangat. Nyambut gawe iki ora kena kendho ya to, Sok? Wong nyatane ora mung dipek dhewe gawean ngene iki siji pikoleh awake dhewe ping pindho kanggo riadoh. Sing sekolah bentang rampung Allahumma amin. Sing nyambut gawe sesuk rampung lan entuk dhuwit sing akeh Allahumma amin. Oh, sing lara ndang mari utawa waras Allahumma amin. Oh, ngono. Oh, piye ta? Wae bengi iki kudu semangat. Contoh semangat ngene iki ibu-ibu. Tak dongake panjenengan sehat sedaya, Bu. Allahumma amin. Melu. Seneng aku. Seneng aku niki seneng aku. Ya ngene iki kebak donga kebak berkah lho ngono. Lakum dinukum waliyadin bagimu agamamu bagiku agamaku kita semua senadyan beda ning bineka tunggal ikatan antar mawang rawajer nyatane keyakinan kuwi milik pribadi. Oh. Keyakinan milik pribadi nek urip bernegara kuwi awake dhewe kudu nyawiji. Ngono ya Bu? Allahumma amin. Jangan
Sindenku anu owah kabeh. Ning ya alhamdulillah ngoten niku dadi terutama bagi teman-teman berdua. Kula niku kok mboten guroni mboten. Wong nyatane tantangan kehidupan sekarang ini semakin kompleks, semakin bervariasi. Nadyanto wong berkeluargaku ya kudu penuh variasi lho ngono. Nek jenenge variasi ki ora bakal jelehi ngono. Nadyanto kula menika Petruk weton lawas ning nyuwun sewu, anggenipun nglanadi nggih kudu ngladeni sekabehane. Wong nyatane urutan nggon pakeliran niku nek mungguing keluarga saking Petruk sak brayat menika penting wigati. Oh. Ya enek sulukane. Enek lho teng netizen dalang kok jur suluk ae. Wah, lah niku jenenge le ngrambu tentang ilmu pewayangan niku kurang poples lho ngono. Digoleki le jaranan kek wis wong ketok le goyang-goyang seneng ampun ngeten. Tradisi klasik niku dipertahankan, ya ta? Kaya Jepang niku uripe modern ning tradisi klasiknya dipertahankan. Hidupnya penuh adab. Mula nek ngantek ora ngugemi awake dhewe nyang tata krama tumrape negarane dhewe, nah negarane dadi bubrah. Nggih napa nggih? Nah nggih. Tatanan morak-marik ora ngerti subasita, najan to pinter tak akoni. RG niku piyayene pinter ning kurang adab gitu. Tata kramane ra enek peh keminter lah dadine disawang ya ora patut lho kuwi. Kula mbaleni kehidupan berumah tangga niki wau. Secara umum beberapa contoh yang umum dihadapi dalam berumah tangga era sekarang niku siji. Kurangnya komunikasi yang efektif. Lho, ketungkul sing nyambut gawe kakung, sing putri ya nyambut gawe ora tau petuk ora tau komunikasi lah. Akhirnya apa sithik dadi masalah. Mula pasangan perlu belajar berkomunikasi secara efektif dan baik. Nadyanto adoh wangenane minimal WA-an apa video call. Lho ngono. Video call ki karo bojone ora kok malah karo wong liya. Ngapa kuwi? Video call karo bojone, Mas, baru apain sayang? Oh iya, Beb. Ini aku baru gini. Gono. WA-an telepon video karo bojone kanca. Ora bener kuwi. Sing ping pindho keseimbangan pekerjaan dan keluarga. Mula nadyanto nyambut gawe mempeng sing kakung sing putri do kerja nyambut gawe ning nuwun sewu. Family time utawa waktu untuk keluarga kuwi penting lho. Nek Setu Minggu, malam Minggu kuwi khususon kanggo hari ibu lho ngono. Minggu healing ning ndi lho ngono nggon agamaku ya eneng kok pelajaran healing iki ya eneng. Ngono dolan ya Bu ning Tawang mau, ya Bu ning Selo lho. Ya Bu ning pantai lho ngono. Anggere ketoke suami istri bareng minggu kok do iren mung dekok ning omah ngopo kuwi. Terus perubahan peran dan tanggung jawab. Saniki niku kesetaraan gender utawa kesetaraan antara wanita dan pria itu sekarang sudah umum lho ngono. Putri nyambut gawe iki lumrah, aja di sujanani neko-neko nek bojo nyambut gawe yo diloske ngono los. Hati-hati ya, Pak. Nyambut gawe sing semangat. Iya, Beb. Terima kasih, Beb. Lho ngono. Ora kok arep mangkat. Oh ya ini kok mangkat iki kantramu jam piro? Lho wong semangat iki ya sebene, sing penting iki tertib lho ngono. Terus teknologi dan media sosial iki sing saiki berbahaya banget, Cok. Saiki kadang-kadang kok ibu rumah tangga iki kadang-kadang nuwun sewu lho iki. Nuwun sewu ning ora akeh. Ana oknum ngoten awon. Angger bojone sing lanang kerja nyambut gawe mangkat iki sing wedok wis mulai tiktokan. Goreng berambange di lab. Isai-isai jan di lab ku aja. Kayak sikile begagah ning tengah HP. Lho eneng ngono kuwi kan. Wong arep golek gip. Ayo tap-tap layar, tap-tap layar, tap-tap layar. Ngono ya kena ning sing apik lho, ngono sing membangun. Aneh wong wedok wah ngelap ku waduh. Klambine diduke sithik kae. Waduh. Wis komen iki, dikit lagi, Mbak, dikit lagi, Mbak. Ya jiret iki lakon apa yang ya niku. Tur nuwun sewu filtere wah ora umum.
Ana ning jaba merongos mlebu ning HP dadi wilelah jane demes. Amang ngre filter ilangi jan mengingi kae. Sing lanang ya semono uga ngono. Kudu sing becik iku. Medsos itu digunakan dengan baik dan benar insyaallah tambah kesel gitu, tambah stres tur nggih dulure kathah lho niku. Niku nggunakake medsos secara baik. Terus keuangan dan pengelolaan uang ini sing kudu hati-hati. Jangan lebih besar pasak daripada tiang. Bojone kayane semene alhamdulillah disyukuri lho ngono. Ora kok kaya sithik peh sing wedok kayane akeh wae. Kuyane lho sinden ngono kuwi. Sinden ki kayane sebengi 2 juta sak yuta. Yoga penabuhe kayane mu 500 iku tuh sia-sia. Alah dit mangene aku ya entuk semengi lho, aku entuk lu akeh bangane kowe. Ayo kowe lu mbah-mbah. Kowe lu isa-isa. Ngliwat ngono kuwi. Ayo Del, maka Del. Kuwi jenenge ora bener lho. Kewajibane wong wedok ya tetep bekti nyang wong lanang nadyan to wong wedok iki sukses paribasane. Ngoten nggih? Kula namung ngandhaki ibu-ibu kula waranggono niki nggih. Mbak Wida barang kuwi supaya sampe nek duwe bojo kuwi men ora ucul neh lanangane. Lanange kok lanangane. Aku nyuwun sinom parijata genduk utsa. Ayo Ut. Anu sik Umi sik. Utsa ki jeneng gula kok iki nek